Kok. Apa cong? Hah? Manungsa kabeh iku bakal mati. Amplopku mau keri kono apa tiba ya? Nganti keri kono ya wis kujur marane nah ya wis rawani iki. Pak Kiai, ndak pundi Pak Kiai? Oe. Bogol tak critani, Gol. Aku ki mau bubar pengajian terus disangoni karo panitia. Lah kok tiba-tibane ning mbuh aku ya ora ngerti. Mbuh keri kono, mbuh tiba ndalan aku ya ora ngerti. Mulane aku tingak-tinguk iki mau goleki gigalan bisarohku ki lho. Kula mboten ngertos Pak Kiai, gagaran nyatra niku kula nembe mawon dugi saking griya mawon ngajeng entuk bambu niki lho. Niki mboten ngertos saestu. Yo ngapurane, Gol, aku ki ora ngarani kowe ora. Iki mau ya kur goleki mau kok nek menawa tiba ning dalan apa piye rak ya eman-eman to. Aduh, Pak Kiai, pados riyen. Wong niku barang ketok punan, pun pados riyen mawon. Oh iya ya, tak golekane sik, Gol. Wis ngaji nganti kemrenyet ngene kok ngantek bisa roki gigal dalan wis. Mbok wis kono ya. Nggih, monggo Pak Kiai, terus pados riyen mawon. Sing atos-atos nggih. Duit kok nggak iso tiba kepiye apa saiki bolong kok piye to ki. Wis perkara sangu tiba wis ora tak pikir wis tak ikhlaske mungkin Gusti Allah ya balekake sok meneh mbah ora ngerti nganggo dalan apa ning aku ketemu kowe iki anu tak ceritani Ceritane apa Pak Kiai? kowe ora ngerti to sing jenenge Gembul kuwi sabane kuburan pirang-pirang dina ora tau bali. Oh, Gembul niku ngertos Pak Kiai. Gembul kae saiki ki sabane kuburan. Aku jane mesake karo keluargane kuwi lho, Gol. Ora kurus. Sane kesane jenengan pripun Pak Kiai? Kowe kaya nggawa mantol putih ya, Gol ya. Enten Pak Kiai, napa sing disewa napa? Mantol bodol bekas corona ngono kon nyewa. Sudi men ketularan corona apa piye? Wong nek purun no Pak Kiai. Amoh mantol bodol kono kono. Mbah enak. Saiki ngene, Gol. Tak kandhani. Saiki ki Gembul ning kuburan terus kae. Pirang-pirang dina. Kae iki jane iki kendel ora? Nek pancen kendel, jajal mantolmu putih nggonen sak rupa kaya bojo maneh njajal. Wajib ora? Oke Pak Kiai, mantale kok bedete. Mumpung durung katekanan maring monggo tobat mring Allah kang maha. Lho, kayak ngomong lho. Dek ini kan tahu pripun Pak Kiai.
Wis kowe manut aku. Iki mengko nggonen kaya serupa pocongan terus kae wedenono Pak Gembul. Jajal pirang-pirang dina kok sobo kuburan wedeni pocong ngene iki wedi pura jajal. Ya. Wes, kono kol. Nggih. Mampir ngombe wong kang mampir ngombe salawase ora ono pangkitane mula aja lali nyang solat wong nang donya ora kaya dene mampir Hei. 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 Apa ya? Hei. Po. Apa cong? Lanjut.